Ngeri yo. 37 derajat. Ana pemirsa di rumah. Halo pemirsa di rumah. Walah, halah, halah. Temu lagi bersama saya Rahman Paulalo. Iki lho, panas-panas ya. Golek apa jal? Golek mangan ya. Baik, luar biasa ketemu lagi di program andalan KSFS Creative Space ya. Kuis Jateng Kuliner Wisata Jawa Tengah. Lah iki kibir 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 kibir. Semarang panas ya. Saat ini saya berada di Samangan ya, di Menoreh. Ket mau golek nggon mangan wangele pol ya. Duh, aduh. Wis ngeleh. Entuke ngomong banyu putih. Ning ndi ya? Jajal tak mlaku rono ya. Mudah-mudahan ono kuliner makanan yang enak. Kudu entuk iki, kudu entuk ya. Ya, kuis Jateng ojo lali ya. Sebelum nonton melanjutkan menonton, subscribe ya, like, komen, share, bunyikan lonceng ya. Ojo lali ya. Sing duwe usaha kuliner info ning aku ya. Aku tak paranane ya. Ya wis. Duh, aduh. Nyasar meneh iki aku. Ning ndi neh iki? Ya jane jek ning Sampangan. Piye iki pemirsa di rumah? Ono info mangan gedean apa ora? Nek ora ya mangan cilik wae ya. Sampangan ono apa ora? Ket mau bingung aku ngeleh. Ya wis, aku tak takon wong lewat wae jajal ya. Aku tak rono sik ya. Lumayan entuk nggon lungguh. Ah. Panas jian tenan ya. Iki akibat fenomena El Nino ya yang terjadi di Indonesia. Mudah-mudahan ndang bar ya. Ngelah iki piye iki jal ya. Pemirsa di rumah, piye? Jek betah nonton? Iki ngeleh rung entuk panganan iki blas ya. Masih di acara Kuis Jateng Kuliner Wisata Jawa Tengah di program andalan channel YouTube-nya KSFS Creative Space. Ojo lali subscribe, like, komen, bunyikan lonceng ya. Sebarluaskan ya. Ben aku rak bingung golek makanan ya. Aduh, aduh. Jajalah mbok menawa ana wong lewat ya. Panas ini. Mudah-mudahan ana wong lewat ya. Lah kan wong lewat tak takonane sapa ngerti ana info kulineran. Aduh. Ini malah bablas sih. Napa ta, Mas? Jaglok kowe? Ora Mas, ora, sabar. Sabar, tenang nih hatimu. Aku rak jak gelut, panas, emosine diatur. Ojo kepanasan ya. Aku cuma meh takon. Takon apa? Ono info tempat makan enak. Aku ngeleh Mas. Oh, ngeleh to kowe. Pirang dino ora mangan? Malah pirang dino ora mangan. 5 dino ora mangan. Wah, alah sakke men to kowe. Malah mesake-mesake jak gelut sisan. Lho, napa to ndak bisik-bisik to? Ora bisik-bisik, aja salah paham. Aku ngrasani tanggoku ya. Wis ning ndi? Nggone ning ndi? Ning kono lho enak. Apa warung makan apa? Warung makan Pak Man. Terus menune apa? Menune ana soto ayam, soto sapi. Terus apa meneh? Ya wis pokoke akeh. Aku pengen mie kopi ana apa ora ning kono? Lho, mie kopi ana to. Tenane. Tenan. Aku wis suwi ra tau mangan mie kopyok. Kowe ngerti mie kopyok kuwi makanan khas Semarang. Lho, tak ngerti to? Nom-noman kere. Lho, piye to? Ora piye-piye. Madake. Ora, aku ora ngejak gelut. Ya wis, makasih ya tak rono ya. Ado ora? Ora cedhak kene. Cedak ya. Ya wis, tak rono ya. Ya wis, ya wis, Ya wis kono ya. Oh, nom-noman kere. Ya wis tak langsung rono. Noleh. Duh. Kok Semarang tambah panas ya? Wis ngeleh, panas, wis wis. Oh, cah nom-noman kere senengane ngapusi ngomongnya cedak. Aku wis mlaku 5 kilo iki lho. Ora tekan-tekan. Oh, aduh, boyokku kaya ngene, jan-jan. Lah, kara ana bapake. Jajal takon ah, sapa ngerti beda cah nom mbek wong tuwa. Lah, biasane lebih tepat. orang tua? Ya, jajal tak takon dhisik ya. Ojo kaget, santai, Pak. Ono bapak-bapak ya, meh tak takoni jajal ya. Oke, Pak, salaman sih. Oh, iya. Ben akrab. Pak, siapa jenenge? Pak Toto. Wis, Pak Toto. Pak, Iya. aku ngeleh, Pak. Aku mau ketemu cah-cah nom ya. Ah. Nom-nom merak jelas ngono lho, Pak. Alah. Takon tempat makan sing enak ning daerah Sampangan. Lah, aku mau ngomong ya, ono apa wae ngomong ono mie kopyok. Lah, warung Pak Man ki sebelah ndi to, Pak? Alah, Paman. Heeh. Mie kopyok. Iya. Lho ki ini kono wae cedhak kuwi lho. Oh, ning kono. Lah kuwi lho. Oh, lah Kono tok iki. cedhak kelurahan kuwi sampinge persis. Waduh. Alah. Lah, cedak berarti. Heeh. Kono ana soto ayam, Heeh. soto sapi. Nah, sing representatif kuwi ya kuwi mie kopyok. Wah, iki kesenanganku. Loh, mie kopyok sampean ngerti? Aku mau bar mangan kok kono kok. Wah, iya toh. Heeh. Enak. Iki arep balik. Murah rak. Wah, Wah, lah iki ya. istimewa. Lah, ngomong-ngomong masalah mie kopyok. Bapak ini tahu nggak sejarah mie kopyok? Waduh, ora paham aku nak. Oh, ora paham. Heeh. Wah, ben paham, Pak. Heeh. Kenapa sih saya cari menu mie kopyok, Pak? Heeh, piye, piye? Karena mie kopyok itu menu makanan khas dari kota Semarang asli, Ya Pak. mesti lah kuwi. Oh, ngerti? Heeh. Oh. Tapi sejarah ra ngerti aku. Oh, kabeh wong ngono, Pak. Sejarahnya sing dodol pertama sapa maksudnya? Heeh. Oh, terus ibune sing dodol sapa, gerobake tukune ning ndi? Oh, bapaknya lucu ya. Oke, Pak, terima kasih. Ayo. Jadi mie kopyok itu, Pak, dulunya itu, Pak, ya. Itu suka keliling-keliling di kampung pakai gerobak, Pak. Heeh, bener. Nah, begitu masuk di era modern, Pak, mie kopyok ini hilang, Pak. Dan anak-anak muda zaman sekarang, khususnya di era modern ini, nggak tahu kalau mie kopyok itu khas Semarang, Pak. Iya. Nah, ini makanya saya mau cari, Pak. Ya. Wis monggo. Saya langsung ke sana, Pak, ya. Dinikmati sepenak. Oke. Yo. Thank you, Pak. Yo yo. Nah, ini ya. Thank you, Pak. Yo. Nah. Kira tonggone. Wis ngeleh kok ya. Soto sapi, soto ayam, Boyolali, mie kopyok khas Semarang, Pak Man. Jalan Menoreh Raya nomor 7 Sampangan, Semarang. Nah, iki pas iki bener iki sing diomongke bapake mau iki. Halo, akhirnya aku mendapatkan tempat makan. Wis ngeleh. Iki sing dodol. Pak Man. Iki to iki jan tenan iki. Walah, kacamataku ilang. Wis ra apa-apa wis. Sing penting wareg ya to. Ana wong wedok ayu, kuntilanak apa duduk iki jajal ya. Shh. Kaget aku. Sing kaget malah aku. Napa kok ngalamun? Ya pengen ngalamun lah itu ya, Mas. Mas, gimana? Mau cari Pak Man. Pak Man? Heeh. Nggak ada ya Pak Man nih. Yang jualan ini loh. Loh kok bisa nggak ada iki lho? Di rumah. Di rumah. Ah, Tadi ngalamun mikirin siapa? Pengen ngalamun ya. Allah ngapusi ya. Capek, Mas. Jojo mikir ke aku. Capek loh, Jan. Mikir ke aku toh? Ora sih. Allah Allah. Cari Pak Man apa? Cari Pak Man, aku mau makan. Pak Mannya di rumah. Lah Mbak siapa? Anaknya. Oh, anake. Wah ya pas gitu ya toh. Pas anake ya toh. Bribik ini bi. Ora, ora, ora. Aku ngerasani tonggoku. Mie kopyok lapar. Mie kopyok. Heeh. Mie kopyok apa soto? Mie kopyok khas Semarang. Oke, Wah, siap. ya. Oke, Ya. gawe iki ya. Wah, ayo nih. Tang ting ting tang, tang ting ting tang. Oke, pemirsa di rumah, biar mbaknya bikin mie kopyok, saya mau duduk dulu ya. Ya wes ya. Kuis Jateng akan terus berjalan, review kuliner yang enak akan terus berlanjut. Rahman Polalo ya, ngenteni mie kopyok. Ini mie kopyoknya. Walah walah, mie kopyok enak banget ya. Heeh. Jadi makan. Oke siap. Hehehe, nanti dulu. Sini dulu, duduk dulu. Oh, Duduk sini dulu ya. Gimana? Ngancani wong ganteng. Ini kan mie kopyok mau saya Kopyok. coba. Iya. Kebetulan Mbak ini kan, Mbak siapa namanya? Dia. Mbak Dian. Dian Toi ya. Ya. Saya mau coba ini mie kopyoknya. Ini katanya warga sih enak ya. Saya akan buktikan ya. Baik pemirsa di rumah, kuis Jateng Kuliner Wisata Jawa Tengah. Kiwir kiwir kiwir. Lah iki program andalan channel YouTube KSFS Creative Space ya. Mencoba makanan khas Semarang ya. Tak jajal langsung ya. Wah, Pakai enak. sambal? Oh, aku tunggu sambel. Loh, suka pedes enggak? Suka. Pakai sambel. Uripe wis pedes, tambahi pedes ora apa-apa ya. Tambahi sambel. Oke, terus Enak lagi tambahin jeruk. Mosok. Enak. Wah, iki enak ya. Kita cerotkan saja. Oke. Kecap ya. Ya. Mie kopyok khas Semarang ya. Ini warung makan Pak Man. Sampingnya Bu Nasimah, warung belut. Enak banget iki ya. Mantap. Tak mangan ya. Ya. Tak suapin. Ya. Gimana? Rahman Polalu. Kalau apa nyicipi makanan-makanan enak itu biasanya gitu. Bibirnya tuh itu berarti tandanya enak. Aja guyu, santai baik ya. Kok bisa enak ini? Resepnya apa ini? Rasanya apa ini? Bedanya apa sama mie kopyok yang lain? Ya bedanya kan bumbunya ada kacangnya. Oh, ada kacangnya. Wah, enak banget ya. Jadi pemirsa di rumah, mie kopyok ini ya, dulu itu pernah ada di kampung-kampung yang sudah saya ceritakan tadi. Ini makanan khas tradisional Semarang ya. Jadi biar kalian tahu juga bahwa mie kopyok ini khas Semarang asli ya. Selain tahu gimbal, lumpia, terus bandeng presto, ini juga ada mie kopyok khas Semarang ya. Dan memang keberadaannya sekarang hampir punah karena memang sudah tidak ada, sudah tidak terlihat para pedagang yang menggunakan gerobak. Namun hanya ada beberapa di titik-titik pusat kota Semarang penjual mie kopyok ini ya. Salah satunya ini Mbak Dian ini ya. Oke, ini Mbak Dian sudah lama ya? Baru, Mas. Oh, baru. Belum ada 1 bulan. Belum ada 1 bulan. Kenapa kok jualan mie kopyok? Tadinya kan saya jualan di tempat lain. Nah, terus pindah ke sini. Pindah ke sini. Punya ide. Punya ide yang gampang, praktis dan enak. Wes, oke, baiklah. Ya, saya habiskan ya. Ya. Oke. Mbak Dian kalau mau aktivitas nggak apa-apa ya. Lanjut ya, Lanjut Pak. ya, makasih ya. Ha. Pergi untuk berpisah, tapi berpisah bukan untuk pergi. Saya akan tetap ada di hatimu. Wah. Jare wong tuaku ngono ya. Wes, santai sih. Santapan terakhir ya. Ah. Enak banget. Bener-bener enak banget ya. Oke, mie kopyok ini ya kalau kita lihat di papan menu tadi, ini harganya murah, Rp10.000 saja. Waduh, saya sudah kenyang, panas-panas tidak menjadi kendala karena tadi saya sudah ketemu dengan orang-orang baik yang menunjukkan bahwa di sini ada mie kopyok. Dan tadi ketemu pedagang, apa namanya, mbak-mbak yang jualan ini juga cantik banget, sudah melengkapi hidupku dan membuat hatiku semakin adem ayem, ora panas meneh ya. Ya wis, kalau pemirsa di rumah, warga Semarang ya, maupun yang berada di luar Semarang, wisatawan kalau mau datang ke Semarang, kalau datang ke Semarang ya, jangan lupa mampir di Sampangan ya. Cari mie kopyok Pak Man. Di sini bukan hanya mie kopyok, ternyata ada juga soto ayam dan soto sapi Boyolali. Enak banget. Ya wis, Rahman Pulalo pamit undur diri. Rahman Pulalo juga mau keliling-keliling lagi seputar Semarang dengan kuliner-kuliner yang lezat enak-enak. Tetap saksikan channel YouTube KSFS Creative Space bersama saya Rahman Pulalo di program acara Kuis Jateng Kuliner Wisata Jawa Tengah.